Pak Toh, ngarene. Jas. Ngarene yo. Mas Arwin yo. Ya Mas Petek yo. Mas Tri, ayo. Mas Toh ngarene. Mas Arif Gabah siap. Yo keluarga Sadang dirgeke Pak RT Mas Erwin. Yo keluarga besar Sada yo. Iya. Ora
iki engko tak pasarke nang Jono kok Mas Arif tenang. Engko nang sadurunge nang Padas wae nggone tuan rumah. Tapi penyanyi yo kudu iki yo. Oh iya siap. MC-ne yo antarane iki karo kae. Oh iya, awak dhewe kabeh Mas. Yo awake dhewe sak sirahe Mas yo. Monggo. Suwun matur suwun, monggo. Maju lu, matur nuwun. Matur nuwun. Monggo maju lu. Terima kasih kakak.